Nggih ta, Mbah. Nah ning mriki dami dianu ki ambak, Mbah nggih. Pakan ki ambak donan. Lah nggih. Sing gadu niku. Nggih. Oh berarti benjang nek panen diritiki ya, Mbak. Nggih. Nah nang ngene kula niku malah mboten nate diritiki ambak dikombi dibaske terus. Nggih. Kedung Tuban. Nggih. Mriko pantun terus Mbah, mboten nate. Jagung mboten nate. Wonten terus. Kedung Tuban ngidul mriko. Iya, lha aku saben aku yo ngliwati ya, saben aku ning ngene Medan. Nggih. Aku nggih mamaro nang Medan. Oh, omah manuk. Palet niku. Ya sering rono nabi kayak gini sebetulnya maaf ora payu. Ya payu nabi ora kaya biasa. Nggih. Kelo cuma ngor 4 juta ini. Mari kata sing duwe saiki niki, Mbah. Ape diopeni dia ra diopeni kadung juga. Nggih. Sang masuk nek senenge mbok. Lah. Niku bejo beji kok. Gue bejo beji ya saiki nek regane murah. Ya liwatku kono piring aku liwat anu piring SMP Medan niku mlebu midul. Nggih. Tembus Ngawi. Oh. Aku bingung iki. Jam 5 jeneng Ngawi iki. Iya cahane mulai pundi iki balik neh. Mlebu alas kono. Wegah aku jane kok jalan tebu. Metu tebu aku. Oh alah muter. Metu watu jago. Nggih. Gini kula kan lewate Pasar Merah niki, Mbah. Oh, Pasar Merah iki. Nggih, Pasar Merah ngiri. Gini kula. Lewate mriku. Pasar Merah tengah-tengah desa iki. Nggih. Lewate mriku. Aku bingung kok kono jalan kok ngene. Sepundi iki aku pengen ngono-ngono teko sekolah. Nggih. Pasar Merah. Bingung kok. Kok semua ono dalan papingan apik iki sing teko ndi? Bingung kok kono. Dalane nyabrang-nyabrang malah. Nggih. Kathah kok. Baru tak kok aku ora ora bisa. Kono yo panen terusan. Setahun ping 3, Pak. Ha iya, sarane giang ya. Mboten enten. Setahun ping 3 pokoke. Arek wonge Kareng ngetari tenagane. koyo wetel ya konan panen. Nggih. Kodene dia pasar dhewe ndek opo ae. Sumur patek mriko. Ora-ora sumur patek. Caket kalih Bengawan mari. Iya. Sumbere gampang. Nggih. Tapi nek ngosak dijabut itu iso macet. Nek ngono pampane ono apa tanake ngono lho. Nggih. Mboten wis pokoke lanjut terus. Nang kene sibel niku kan. Nggih. Nggih. Kalau nek itu 6 meter. Nggih.
Mboten wis pokoke ditinggal ngoten jero. Pasang saksi lah kita udah mau uang ratusan. Tapi nah hidup ini kan. Nggih. Walang bongkar ini. Ada meter itu, motor kayak sama. Suwi ra kodok anu. Apaan itu dia? Ya anu teng griya terus. Ya no terus. Bedaman. Bisa kan sampe gawe. Nggih. Aku sak tok. Heeh. Ndekne 16 tahun malah. Walah. Dangu. Sekarang Pak. Suarto medun ndekne malah Teng griya terus ya, Daman. Aku isih kok ono terus. Nggih. Malah 16 tahun malah aku. Teng napa niku, Mbah? Aku kontrak sing kulo. Mungkin kontrak karo petani. Mas balok. Oh, nggih. Nebangi niku ngoten niku. Muat balok. Lho Jati ngoten niku. Motor kuno-kuno itu lho. Nggih, motor sing nggih. Aku lang gawe iki. Cuma tak bandrek. Motor setir double gardan bandrek motor setir ya tetep tak. Nggih. Jenenge mopo. Dilanjut mopoke lho, Mbah. Mopoke dilanjut. Nggih, niki dibedel niki. Banyune ben mili. Nggih. Lah mari mriko lah nggih mili terus kok, Mbah nggih. Oh. Nggih. Nggih, tunggake ada bosok. Itu wedal iki. Lek tri kalau di kono kan lek tri kalau. Aduh, Mbak. Oh, lek tri. Berkonti kalau watu kalau di kono kalau lek tri. Aduh lek tri ra ketok lek tri. Mopo iku pacul ngene iki lho nek mopo. Iki banyune diwedah kene ben agung kene ben rodok. Sakmare dibagi banyune. Niki sing kono ya dibodah nggo tanggane kono. Oh, sedih lu Pak RT meh ngebar lho lae gledek iki. So dulu ya. Karena lanjut mopo itu. Di sini kita dai. Gak apa-apa niki didai. Soalnya dibedah terae banyune ben milirono banyune. Nili wineh. Banyune semene lho sak kentol banyune. Seru, lumayan seru banyune. Wes meh bar lho. Lagi iki aku pulo. Melok jegur-jegur ning sawah lagi iki. Iki ayo melu Daud. Melu mae kan Daud. Pas wingi tandur iku melu Daud ya. Tapi lagi iki ngetoto Pak RT nelaktor lagi iki.
Kono dibedah kono, tapi iki wis dibuntoni. Karek sitok tok sing tengah iki tok sing dibuka. Cek. Gawe video sik. Tak gawe video dhisik. Ayo. Iku lho, apa jenenge? Iku lho ana. Nek ning kene nek ning desa nek narani yuyu nek ning desa. Nek ning gone kono paling kepiting. Kepiting sawah iki lho. Lho. Iku ana capite nyapit tangan nyapit sikil lara iku. Masanem iki lho. Kepiting iku lho, iku capite iku lho, capite sing gedhe iku nyapit sikil pegak jentet. Ameh dijob iku. Puarani ae dipuarani. Ameh dijob. Apa jenenge? Laktor paling Pak RT. Sesek Pak RT tekan kene. Minggir sik. Minggir dhisik. Wes aman nek kene wis aman. Tak medeni kita. Duh. Ana gubuke lho. Gubuk iku nggo tunggu mpret. Ngono bener panasen gubuk iku. Iki jenenge gubuk asmara. Ning tengah sawah. Iki sekarang ngeratakno iki. Ora kaya ndek mau kan isih ngadeg-ngadeg kaya ngene iki. Lah iki karek ngeratakno. Arek ngro di sing jek ngadeg sithik niki ditoraki. Oke. Pokoknya karek ngeratakno iki. Yo lho, Mbah iki diceweket. Ning kono. Mau dituwekone. Nah, panen sapan, Mbah? Nganti traktor, Mbah. Dile wis do kuning-kuning lho. Kuning-kuning wae panen iki san. Mantep pokoknya. Petani ku nek duwe panenan dhewe ku kepenak. Cara ku wis duwe anggan ku mangan lho kok nek petani di panenan dhewe. Enak lah pokoke. Galenge didake mlese, Bro. Lho, wis ngaleh. Ngaleh rono. Lah dadine lembut dadine.
Begini do apa ning ngarani? Tunggak parine kan kena rubuh. Terus do bosok. Kan dadi pupuk juga nek bosok. Makanya salahnya diobongi. Bariku terus diluku. Diluku ku lemahe diwaliki lemahe. Wis ngalih dipinggiri iki, dipinggirin dhisik. Genah. Minggiri ini nek ahline iso dadal parine tanggane ngene iki malah diujar-ujari wong malah ra karuan. Nek ora ahline minggiri ngene iki. Oh, iki maune dibedah iki padha ae. Iki mbek iki dadi siji sing duwe. Sing duwe Mbah Wasi kabeh. Walah iki madhep merono blereng, guys. Biasane ngene iki anu biasane. Ana welute. Biasane, engko nek diluku, biasane metu welute nek diluku. Nek ngene iki gong. Nek welute ana iwake ngono biasane. Nek diluku. Kene sing panen lagi iki Cirolu, long gedok. Lho. Lho, ana sing jeru semene jerune. Banyune lho agung. Mari kono kan ana embung, ana waduke. Lah waduke amber dadine. Apa ning ngarani? Banyune terus mili ning sawah-sawah ngene iki. Waduke kono amber. Ngono. Iki meh nerake sing kene sik iki. Soale cedak teban winean. Cedak winean. Wah, delap banyune. Andre banyune. Oh, sithik-sithik nerake. Sithik. Ben gak kesuwen mubeng sak kedok combo ngono. Sithik. Bar iki engko tak njajal aku. Tak ngayoni bar iki. Yo iki dibedah iki. Ben mili banyune. Oleh banyune agung di bengi ndingi dan bersih. Ini agung. Yang bekasnya diterak traktor lewat mau. Oh, mendung jangan iki paling udan nek. Pirang-pirang dino sing ngene iki terus ra ono panas, mendung terus ngene iki. Jane wingi meh ndelok nek ngombe tapi pas lagi ana acara lunga dadine. Ora nek pas ngombine. Nah ini sing gak kulino tak rak-rak winean.
karo ndelok carane dhisik. Iso. Kita iya enak ngono ketoke. Tapi inuk ngono di sawang. Tapi cara dilakoni kuwi iso ta ora ngono lho. Kuwi inuk ngono ketoke. Arek numpak pring ngono iki. Berarti kingko sing tinggo menggok iku nyekeli kopling kiwa nek menggok kiwa. Berarti ban kiwa diterakno tunggak damine ban kiwane. Ben melu keterak ikine tunggak damine ben karo keterak. Yo kadang di lewat tengah ngono. Dek mengenane buak apa ngarani petel ning sawahe dhewe. Ora iso mlaku petel saking jerune lumpur. Jarine ning sawah iku jarine simbah, jarine Mbah Kakung iku kentuk malang kerik utawa menteng kelek. Ngono. Dadine yo mbuh kenapa nek gak arti soale pernah diomongi kaya ngono. Aja menteng kelek ngono. Ning sawah jarine ngono jarine. Tapi mbuh napa yo gak roh. Iki lho engko nek wis karek kurang sithik iki lho nek karek sing kene nek kene aman. Nang kene ono pine iki apa engko nek dadal-dadal ning pine anak. Yo jar-jari wong aku. Nek wis iki nek entek karek kene kok tak jajal iku. Tak ngayoni laktor. Sekali dalam seumur hidupku pertama kali dalam seumur hidup jajal laktor. Wah lona-lona ae kok banter-banter kaya Pak RT yo wah. Tapi nek wis ketok wis terus celahe lagi digas nek sithik ngono. Pak RT ben alon-alon ae. Pak RT bolong ngopi Pak RT iki. Jadi biasa wisan Pak RT wis biasa. Yo, saya tak pedote dhisik videone ben ku ben diceklakno Pak RT videone. Apa ngrekame?